Bapak tani sing giat nggonira padha kerja senajan wektu udan panas aja wegah aja susah supaya bisa makmur bisa seneng urip nira temurun anak putu lan bisa kamulyan bisa seneng bisa mulya dadi jiwa kang saknyata iku sifat kang minulya Bapak tani sing giat gonira padha kerja senajan wektu udan panas aja wegah aja susah supaya bisa makmur bisa seneng urip pira temurun anak putu lan bisa kamulyan bisa seneng bisa mulya dadi jiwa kang saknyata iku sifat kang minulya Bapak tani sing giat gonira padha kerja senajan wektu udan panas aja wegah aja susah supaya bisa makmur bisa seneng urip nira temurun anak putu lan bisa kamulyan bisa seneng bisa mulya dadi jiwa kang saknyata iku sifat kang minulya wulang sunu kinarya wis kang cinatur purwa ngawula suwita mring wong tuane pomo-pomo dipun mituhu wulang sunu kinarya wis kang cinatur purwa ngawula suwita mring wong tuane pomo-pomo dipun mituhu ing pitutur kang muni tulis sapa baya tanarsa ujar ing ujaring sun puniki tan burung kasurang-surang wulang sunu kinarya wis kang cinatur purwa ngawula suwita mring wong tuane pomo-pomo dipun mituhu donya kera tan wurung mangke bilahi tembe mati matine sira neraka wulang sunu kinarya wis kang cinatur purwa ngawula suwita mring wong tuane
siswa sedaya badhe miterang ingong siswa sedaya badhe miterang lair bajang manuting wedaling dinten lair bajang manuting wedaling dinten ya sira samangke ingsun jarwani ya sira samangke ingsun jarwani ngono iku menawa ingsun mangerti ngono iku menawa ingsun mangerti ngong siswa sedaya badhe miterang ngong siswa sedaya badhe miterang lahir bajang manuting wedaling dinten lahir bajang manuting wedaling dinten iya sira samangke ingsun jarwani iya sira samangke ingsun jarwani ngono iku menawa ingsun mangerti ngono iku menawa ingsun mangerti acarana yen sepo asal wong patut jarana yen sepo asal wong patut terwili yen sapa asal wong prigel terwili yen sapa asal wong prigel terwili yen asal anengke anak terwili yen asal anengke anak gedhong-gedhong sapa sugih raja brana sodong gedhong sapa sugih raja brana ngong siswa sedaya badhe miterang ngong siswa sedaya badhe miterang lahir bajang manuting wedaling dinten lahir bajang manuting wedaling dinten iya sira samangke ingsun jarwani iya sira samangke ingsun jarwani ngono iku menawa ingsun mangerti ngono iku menawa ingsun mangerti Pancasuda kinarya methokaken lare jalu estri mbok menawi Gusti maringi Pancasuda kinarya methokaken lare jalu estri mbok menawi Gusti maringi ape sang punggal tunggak tanpa semi lumbung gumuling utawa segara waringin Pancasuda kinarya methokaken lare jalu estri mbok menawi Gusti maringi Pancasuda kinarya methokaken lare jalu estri mbok
ayo para kanca la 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 dinasti tilan waspada se aja ler barang karya la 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 merdeka witeng guna lan utama se ayo ayo para kanca la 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 dinasti tilan waspada se aja ler barang karya la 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 merdeka witing guna lan utama se ayo ayo para kanca la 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 dinasti tilan waspada se aja ler barang karya la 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 merdeka witing guna lan utama se ayo ayo para kanca la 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 dinasti tilan waspada se aja lir barang karya la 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 merdeka witing guna lan utama se untuk hidupnya tanaman satu panas dua udara tiga air empat makanan keluarnya buah-buahan yang mengandung vitamin A pisang gandul tomat kangkung kacang panjang bayam buncis jeruk ati minyak ikan program KB padha gatekno pembangunan kudu nyata panca usaha iku alatnya kabeh iku kanthi makarya yang mengandung vitamin A pisang gandul tomat kangkung kacang panjang bayam buncis jeruk ati minyak ikan yang mengandung vitamin B daging lembu ginjal hati kacang hijau dengan tempe katul tepung beras merah yang mengandung vitamin A pisang gandul tomat kangkung kacang panjang bayam buncis jeruk ati minyak ikan nawaitu minal witri godhog wedang godhong kopi ngadep meja lungguh kursi nyandak pemes ngiris rotine roti bandos jeruk empuk sing jaba atos rotine roti gandum jeruk empuk
empuk sing jaba arum nawaitu minal witri godhog wedang godhong kopi ngadep meja lungguh kursi nyandak pemes ngiris roti rotine roti bandros jero empuk sing jaba atos rotine roti gandum jero empuk sing jaba arum nawetu minal witri godhog wedang godhong kopi ngadep meja lungguh kursi nyandak pemes ngiris roti rotine roti bandros jero empuk sing jaba atos rotine roti gandum jero empuk sing jaba arum nawaitu minal witri godhog wedang godhong kopi ngadep meja lungguh kursi nyandak pemes ngiris roti rotine roti bandros jero empuk sing jaba atos rotine roti gandum jero empuk sing jaba arum rampak rata lampahipun madani ing kanan kering noradi sik dinisian bareng tumiba ing sikil rampak rata lampahipun madani ing kanan kering noradi sik dinisian bareng tumibaning sikil wal nabi sedaya cacahe mung sawetara para mirsa mangsa baranga sampun kathah tiyang waskita Pak rata lampahipun madani ing kanan kering noradi sedinisian bareng tumibaning sikil rampak rata lampahipun madani ing kanan kering noradi sik dinisian bareng tumiba ing sikil rampak rata lampahipun madani ing kanan
Terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai jumpa di lain kesempatan. Matur nuwun. Ya, beri tepuk tangan yang meriah untuk Sagar Puspa Bawono Gatoloco Madyo Pituto.